Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Para ibu-ibu ingkang muga-muga dipun gampilaken sedaya urusanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi barokah, barokah kempal, barokah jamaah, barokah jamaah lan maos sholawat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amargi tiyang niku dipun tuntun khairun nas anfa'uhum linnas. Menungso sing apik iku menungso sing manfaati kanggo liyane. Jadi menungso sing apik iku sing manfaati kanggo liyane. Contoh sing iki sampeyan duwe masakan, duwe apa, duwe sego, terus weweh karo tanggane, iku berarti wis manfaat kanggo liyane. Sampeyan duwe jagung, duwe panenan, terus tanggane ditawani, iku wis termasuk manfaat kanggo liyane. Mula sampeyan iku ora usah duwe pikiran sing negatif, pikiran sing koyok-koyok diino wong nalika wong padha ngene. Wah, aku kok dimanfaatno wong. Aja ngono. Ya, aku kok dimanfaatno wong. Ya mergo sampeyan dimanfaatno wong ku maknane sampeyan uripe wis manfaat kanggo liyane. Gak apa-apa. Sama dimanfaatno karo tanggane ora apa-apa, mergo iku manfaat kanggo liyane. Saiki nek sampean pengin manfaat kanggo liyane, macem-macem dalane. Dalane akeh, weweh mangan, ngomong sing apik, ngempet apa sing diceritakno tanggane, iku termasuk manfaat kanggo liyane. Saiki tak takok. Sampeyan umpama mbendina ngawuhi aku sego kuat. Heh. Kuatrah ora kuat. Wong ngakanake mewahi dhuwit ana wis mikir ya ora kuat. Sampeyan weweh tanggomu nganggo bondo. Iku akeh sing ora kuat. Mula wis disebut manfaat kanggo wong liya. Sampeyan kuwi disebut manfaat kanggo wong liya. Nek sampeyan gelem maca selawat nanggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi luwih gedhe. Jadi kok umpama sampeyan iku dilalah ora iso aweh tanggo, ora iso sedekah karo tanggane, cukup maca selawat. Iku wis padha karo manfaat karo tanggane. Ya khairun nas anfa'uhum linnas. Saapi-api manungsa iku wong sing manfaat kanggo liyane. Berarti nek ngono sampean maca selawat sepisan, iku wis padha karo saapi-api manungsa. Mergo apa? Mergo sampean wis manfaat kanggo tanggane dhewe. Isa uga sebab sampean maca selawat, tanggomu sing lara dadi waras, tanggomu sing ora gelem ngaji dilalah gelem ngaji, tanggomu sing ora iso nglakoni apik berkah selawatmu, tanggomu iso lakon apik. Nggih, sak ora-ora sampean sadari. Mula sampean zaman akhir atas mengatakan kudu ngakeh-ngakeh no bermanfaat kanggo wong liya. Ora iso lewat bondo, lewat selawat nggone Kanjeng Nabi Muhammad. Selawat aku mawon. Dan ini selawat adalah selawat nomor ini nahriyah. Ya mono, selawat nahriyah, selawat taziah. Ibu sencarinya ini 200 pisan pada kalau kita sawat tunggu roh di anak terus. Ibu selalu apa? At-taziyah. Nah,
maka nek jenengan maca selawat, semua selawat, kabeh selawat iku duwe raja. Kabeh selawat iku duwe raja. Rajane selawat iku sing mok waca nalika tahiyat terakhir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina fil alamin innaka Hamidul Majid. Jadi sampean ku pengen maca selawat opo ae nek nariyah nek selawat biasa selawat sembarang Fatih iku nek iso diakawiti ambek selawat rajane selawat Ibrahim ya sing niku Allahumma sing innaka Hamidul Majid. Dadi kok iki nek sampean pengen maca engko awali nganggo selawat Ibrahimnya kakek maca selawat nah iya. Jadi kawitan sampean maca sik utawa ketuane engko sing mbak buka maca Allahumma sholli ala Allahumma mujini Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu terus lagi maca selawat nari ben selawat iki bener-bener sesuai karo apa sing diperintahno Allah lewat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo sing diajari selawat sapa kanjeng Nabi iku mung iku mau Ibrahim ya. Innaka Hamidul Majid. Jadi sampean kepengin apa jenenge iku maca selawat kawiti maca selawat Ibrahimiyah dhisik. Lah kok bar maca selawat sampean maca bersyukur muni Allah alhamdulillah wis diwehi kesempatan karo Allah lambemu atimu diwe kesempatan Allah nglakoni muji karo kanjeng mulai sebar untuk alhamdulillah mergo biyalah awak dhewe akan dosa senajan akan dosa nyatane awak dhewe isih duwe kesempatan muji nenggone wong sing paling disenengi karo Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.